Godhoe tak delikno kene. Yen tak ilang. Kok lali lak didelikno sik payu. Wah, mangan jemblem mong ora ditawani jemblem. Kira-kira kanang damen dulu. Wes mangan jemblem. Apa kuwi? Godho. Kuwi weci. Wes mari mangan weci tak telu ya, Tas. Godho. Iya. Pira wis kuwi? 2000. Hah? 2000. Pira? 2000. 3000. Loro. Iki apa pira lho kok iki? Iya. Lho 3000. Kak aku? Iya ya 3000 wis. Kak aku. 3000. Aku gak seneng ngono ki. Aku gak seneng lek ngrugekne wong. Iya. Lah ndi duwe? Lah iku dicekel iku lak dhuwit. Duwe cahe lho ndi? Iki saya iku wis bener iki. Wes pas. Pas. Lah iku. Gak kurang. Iku 500 iku wis. Iki lho. Nah, ngene pas. Pas. Rego. Wes, mari sarapan. Wong ada-adang ya digawe rego barang, yo barang yo opah udah kayak Sego. apa ya rego? Godho. Iki jajan weci. Wecine 2 bungkus. Mangan kok. Beras. Mari sarapan. Mari mangan wis. Oh dengaran kowe kok nyang wong mendung. Wah, ben Kowe kadung. Kate upacara. Kok mangan kok mah. Wes. Weci lho. Wes. Ada masih tinggal weci piro kowe. Ya apa lagi mangan. Arek wedok iku mau ah. Mapak nganen. Wes mari. Mari mangan wecian. Lha kok sego marem iku. Iki merah muda iki ae lho. Iku beras iku. Jajan. Iki Apa sih. iki? Oh ya iku menawa. Wes nggawa awan apa? Eseng-eseng karo jangan. Hah? Eseng-eseng karo jangan. Eseng-eseng? Eseng-eseng apa? Tempe kaya. Hah? Tempe. Tempe? Apa lho? Iku mungkir iku apa? Sing mlungker iku iwak. Kok liane piro kok? Iwak iku sing mlungker. Hah? Kamu ya pinjang kaya. Kari iwak cilik-cilik tok nek ora arep sisik wae. Batang kol. Entek Sana. kari iwak sisik kok. Pendak Lah seneng. iku apa? Iwak kacangan. Kawan, gua aja yo tinggalan tak gorengnya itu kelabu. Oke. Kaja yang muka tak oh. Iya. Iwak buntir dulu. Iya, iwak. Piro dulu. 5.000. 5.000. Larang. Dodolku 12.000, dikeno 5.000 larang jere. Ya wes ya. Udah wes. Oh, iku iwak melungker yo.